Duo. Disepoti katuran jumeneng Mbak Estu kalian Mbak Ani Patul, monggo. Matur suwun nih Mas Awi, sampean lek nglatih pirang-pirang dino lho Mas. Mulane ya sepel. Gawane Mas Awi luar biasa tenan. Saking sepele, ora semayanan nek klambi ya pas ijo lho ya. Padha. Kowe kira-kira kok dikabari rompi? Sing ngabari sapa iki mangko iso padha? Asli rompi kuwi mau. Gek sampure ya anu biru. Kuwi kurang abang lho Mas. Apa jan mowening lho iso kaya luar biasa kuwi mengiku anu Mas nyongklange kurang suwi lho wi. Piye to jane sirmu wi? Kembarane Mas Kancil iki Aku yang gumun kok iso setel kaya ngono. Sumpah. Kau ka, makna padha. Piye Kau ka, tapi ya pancen ya mirip ya ka. Mirip tenan to. Karo Kancil to? Makna. Yudi Kancil padha. Iya. Oh iya. Padha to? Lah iya to. Meneng-menenge bareng Mas. Nah, ngene iki lho padha. Ya Allah. Sampai nggone andeng-andeng iki lho persis lho. Ya ora. Kowe iki kok nuamatne gek-gek kowe iki ya sir karo Yudi. Ora. Aku kok iso gumun kok enek kembarane ning kene ngono aku ya. Heeh. Pun tenang rumiyin nggih lenggah teng mriku mengke bar niki mengke barong riok meneh. Nah, pokok angger tabuhane cocok mesti joget ngono lho. Awi engko kendanganmu rada di kowe ngetutno sing joget aja sak karepmu dhewe lho ya. Ngendang kok ngawur ra gelem nyawang sing joget ya. Lah iya kowe iki kok ngece pas setelane wisan. Ya. Nggih, monggo. Makane pamundhut ya Mas Oka. Nggih, versi keroncong. Oke, siap. Bintang kecil kalian balonku. Monggo. Iki duo apa ya penak iki jenenge duo apa iki? Duo ngantru. Jalukane sapa? Geng Kempor. Geng Kempor. Nah. Duo ngantru sing nembang nih, nggih. Ya Allah wi. Monggo. Wande budaya masih bersama SC Audio. Weh, Mas Oka, kayak ngelak loh Mas. Ndang mimi ono sik. Ngelak anu mik. Barengene joget neh lho. Heeh, enek nyepak pisan aman. Balonku kali bintang kecil, yeah. Sing nyuwun iki mbok mriki monggo Pak. Ajake kok arepe bernyanyi ya Dik. Nggih, monggo lho Pak. Silakan untuk menikmati hidangan. Monggo Pak Samirin. Bintang kecil di langit,
Wijaya. Terima kasih. Masih bersama Wande Budaya. Bapak Ibu, sebelah sana untuk prasmanannya ya. Monggo. Mas Unyil urung nyanyi Mas Unyil. Nyanyi ya, nyanyi. Suaranya apa? Malah sing ngerik kuwi sing kiri kas ya ta. Heeh. Ayo Mas Unyil, kiri Mas Unyil. Serampat. Ya. Mas Unyil diserampat nih, Mas Unyil ben tindak kene ya. Monggo Mas Unyil.
lek iki pancen koncoku. Yo ngene iki lho koncoku sing setia iki. Lek iki ndak setia belas iki mirip nyandi mengke. Kuwi. Kowe iki ndak setia aku joget ora kok baturi to. Sing setia sapa Mas Unyil? Ya iki mau. Iki koncoku sing iki. Oh, paling setia Iki mengke lho tas macak kok ngendi bablas rene. Mergo tak undangi. Kowe kok lek ndak rene, kowe engko yo klendran aku ngono. Ketoke dobelan nek sore melu jaranan nang ndi terus bablas rene. Lah iya, kek bayarane yo apa lho kaya ngono kuwi. Lah iya. Aku kok iso meng to karo kancaku sitok iki. Mas Unyil, Nggih. niki katuran nyanyi napa lagune Mas Unyil? Beh, kula niki saestu. Lek Pripun? nyanyi niku sing lagu lawas niku kula pun lali. Nggih. Lagu anyar niku Anyar? lagu lawas niku, lagu anyar niku dereng belajar. Dereng garap. Nggih. Ya ampun. Sing tengah-tengah ya Mas, sing tengah-tengah. Oh, sing tengah-tengah to. Apa ya, Nduk? Iki anak-anakku kabeh lho iki. Bocah mening-mening men to lu sing kok gorene iki. Aku kok iso kaya meng. Lah iya. Iso kaya meng wong. Heeh. Yo duet. Aku arep duel aku. Duet. Apa? Duet. Oh, duet. Tak Duet. kira lek duel. Duel iki gelut. Heeh. Oh, gelut. Nah, kalau sing iki lho. Iki lho kalau pasku dawa iki. Ireng. Iki dawa iki. Heeh. Lu kaya nggo pasku barang. Senengamu ngene-ngene pas-pasanmu iki, Mas. Ya lek iki pasku iki. iya. Sing dawa iki cara pitik ngono ngalung iki. Solahe ngalung. Jan jos lek iki. Mbak Ayu, monggo. Katuran jumeneng mendampingi Mas Unyil. Oh nggih. Sinten tasmine? Ayu. Ayu kok. Oh Ayu. jenenge lho wis ayu. Mulane wong yo mending ngene iki lho. Sesuai ya Mas ya. Lah. Kowe aja melek lho. Iki sebagiane Mas ning kene. Anak buah. Iya toh? Nggih. Mbak Ayu. Nah, lagune apa Mas Unyil? Aku tak nyanyi sing gandut. Sing gandut. Gandut. Jonggrang berarti. Gandut kok loro jonggrang ya Lah toh? apa? Gandut. Lagune apa lagi? Sing ke lho Arjun ke lho. Oh iya. Kacang Mas ke lho. Kakang Mas kok kacang Mas. Weh. Kakang. Kakang Mas. Nah, lagi. Tak kira lek kacang Mas. Monggo Mbak Ayu. Oh nggih. Nggih, niki enten mesine nggih Arjun sing kok tayub niki mengke. Monggo Mas. Nggih, ngaku. Mengapa dalam sing kok gawe besi. Sing tenang guru tenang. Oh, nggih, niki ngapunten break dulu, bubak nggih.